Ya jagat pangestu ngoro wayah turu jagat Hyang Agung mugia tansah ngayomi marang negara Wirata sak isine Kaki Prabu Ndarawati Kaki Prabu Ngamarta Werkudara lan kabeh putu-putuku wiwit budal bali marang negara ing Wirata ninggal marang Pesanggrahan Randu Watangan penggaling pun yang tumpang suh ribet gonku bakal matrapake sarto gonku bakal nyelehake marang rasa pangrasa putu patine si Duryudana ana ing Tegal Kuru Kasetra dadi tandha purnaning Bratayuda Jaya Binangun pundhating lelakoning Duryudana sakurawaning ingkang hambek angkara lan dadi tandha baline kamukten Ngastina lan Ngendra Prasta marang wewengkon panguwasaning Pandhawa nadyan kudu mawa pangorbanan muntrating marus pecating nyawa ingkang ora isa diitung sanak kadang sentana kawula klebu kula warga dadi pitukane baline kamukten ing Pandhawa yen upama iki aku kudu nangis mestine wae ana bab-bab ingkang pernah lan pantes ndak tangisi aku jejering wong tuwa ngibarate kaya dene ngulatake marang solah bawaning anak ingkang luput saka bebaya pati nanging nandang cacat raga selawase urip putu-putuku padha mati anak-anakku padha mati kabeh mati ana ing peperangan lah kok aku sing gerangan kaya ngene isih seger lan isih cetha nyawang marang gelaring jagat Kresna mula aku kandha mau ngarep lamun tumpang sung nggonku bakal matrapai kahananku iki terus aku kudu piye apa pantes lan memper aku ngucapake syukur marang Gusti dene Pandhawa bisa lulus muni padha nglakoni Bratayuda kanthi rupian-rupian kekebak ing kabungahan apa pantes aku ngrasakake marem seneng yen to ngelingi marang patine anak-anak lan putu-putuku kabeh ingkang padha dadi tumbal ana ing Bratayuda mula coba saiki gagapono gelar lan gulungan yen wis Pandhawa menang kaya ngene iki sing mbok rasakake apa tumanjane nggo nendi sing mbok gawe marem kuwi nggo napa aku yen weruh kukus sing isih ku mendeng nang Tegal Kuru Kasetra kae rasane kepengin banget mbahmu iki mati obong ana kono milani marang anak-anakku lan putu-putuku sing padha gugur ning peperangan kae. Puluh ngugup kemenangan nanging kudu ngorbanake marang sedulur, ngorbanake marang kulit daging, terus tumanjane nggo napa? Kresna. Kaki Prabu Ndarawati. Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Menawi pandanganipun Kanjeng Eyang menika katujokaken dhateng ing wayahing Ndarawati, kula menika malah gumun dhateng kamontranipun Kanjeng Eyang. Lho, kok gumun piye? Aku ngudar gagasan kaya ngene kok malah mbok gumuni kuwi piye? Kaya aja sembrono lho Kresna, aku iki ngrasake tenan. Iki aja mbok anggap tembung sembranan. Mangkir miyen to. Kula menika ugi badhe matur saestu, kula menika mboten badhe sembrono. Wis kagek kowe matur, piye? Nuwun sewu, kula menika gumun. Kula menika gumun kaliyan paduka Kanjeng Eyang. Mila kula waspadaken wiwit budhal saking Pesanggrahan Randu Watangan ngantos dumugi negari Wirata ketingal pasemon paduka Kanjeng Eyang ingkang tansah katingal cawus guwaya. Piwah gligaping paningal ingkang boten tajem. Jebul pinanggihipun wonten samukawis ingkang ganggubel wonten penggalih paduka Kanjeng Eyang. Putu Prabu. Jarine Putu Prabu kuwi titi sing Sanghyang Wisnu, kena ngapa dadak tambuh perkara kahananku? Yen lumrah Putu Prabu mesti bisa maca marang batine Matswapati. Mun sewu. Kula badhe munjuk atur kawiwitan nalika kula minangka duta dipunutus dening-dening para Pandhawa hanjabel negari Ngastina. Nalika semanten ingkang penggalipun kobar makantar-kantar menika saking pangraos kula malah paduka Kanjeng Eyang. Ingkang boten kendhat anggenipun tansah ngajab peperangan Bratayuda. Menawi Kurawa Cukeng ngekai Praja Ngastina lan Ngamarta Pandhawa kedah ngrebat sarana peperangan. Nanging nuwun sewu, kenging menapa sareng sak menika sampun kelampah
malah sampun purna kanthi kemenanganipun para Pandhawa. Lah kok penggalipun Kanjeng Eyang sakmenika nembe nandhang gegeton dhateng lelampahan. Menawi cara Kresna menika mboten wonten ginanipun, tegesipun Kanjeng Eyang menika tiyang sepuh ingkang pupur-pupur sak sampunipun benjut rak ngaten. Aku ora getun. Aku ora getun Kresna. Aku ora getun marang peperangan kang dumadi jernyatane Pandhawa ingkang ngukuh pemenangan, nanging jeneng wis lumrah. Yen aku wong tuwa ingkang tinuwakake dening Pandhawa, banjur jroning kemenangan iki aku kelingan marang para senopati kang padha gugur, padha mati ana ing peperangan, mongko kuwi kulit dagingku dhewe, Putu Prabu. Nuwun sewu. Ing nami perang menika pitanganipun namung werni kalih, menang apa kalah, mukti apa mati, ngaten kemawon. Turta para senopati putra wayah majeng wonten ing peperangan menika mboten sarana pineksa. Nanging sami ngeklasaken dhateng gesangipun kinarya tetombok kemenanganipun pepunden. Menika sampun sakmesthenipun. Malah saking pitangan kula ingkang sami gugur menika dados satriya kusuma bangsa ingkang boten badhe banger bacin asmanipun nanging tetep badhe arum mangambar. Karana lekasipun anggenipun sampun purun bebila dhateng sesepuh lan pinisepuh. Putra wayah ingkang sami gugur menika netepi jejering anak ingkang sampun sakmestenipun nyuwargakaken dhateng tiang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiang sepuh. Lelampahan menapa kemawon menika menawi awohipun kamulyan, mestenipun inggih sampun satraju menawi kedah tinumbas mawi pangorbanan. Lah iya bener. Kowe iso matur kaya mengkono kuwi mergo kowe ora rumangsa kelangan marang anak, kowe ora kelangan karo kulit dagingmu ana Bratayuda. Mula aturmu entreng wae babakan perkara iki. Lho, mangkrimiyen. Nuwun sewu lho. Menika mangke mindhak salin perkawis lho Kanjeng Eyang. Srawung kula kaliyan para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos slamprang, Pandhawa nandhang sakit, kula ngraosaken sakit lan budidaya ngusadani. Pandhawa nandhang pepeteng, kula budidaya madhangaken anut kadewasan kula. Mila pangraos kula kaliyan para Pandhawa menika sampun kados dene sederek tunggal bapa biyung, tunggal kulit daging. Tresna kula dhateng anak-anak Pandhawa menika kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, malah sampun marambah makaping-kaping kula menika ngenthengaken kula warga Ndarawati nanging ngawrataken Pandhawa. Menawi kula lajeng dipun dakwa, kula mboten ngraosaken pejahipun putra wayah. Pandhawa menika kula mboten trima Kanjeng Eyang, kula mboten trima. Estu, kula mboten badhe saged nampi pangandikanipun Kanjeng Eyang. Lho la yen kowe matur ora trima, ora iso nampa kuwi njur kowe arep apa coba? Kowe arep mancai rembuke Eyangmu Mas Swapati nganggo tembungmu sing kepiye? Aku tak krungu. Ha nggih. Nah ngaten kula badhe munjuk atur mesanipun paduka Kanjeng Eyang. Ya piye? Nuwun sewu nadyan kula menika mboten pejah. Kula mboten tatu nanging ugi nderek taker maros milang tatu wonten Bratayuda. Nuwun sewu Eyang. Kula mboten badhe ngetingal-ngetingalaken labetan babar pisan mboten. Namung semados Kanjeng Eyang priksa kemawon. Wondene bab pejahipun para Sentana garwa putra menika istunipun sampun kinodrat, sampun pinesthi, lelampahanipun gesangipun kadah kados mekaten. Jer titah menika namung anut dhateng kodrating Hyang Mahanasa. Gesang menika namung nglampahi tigang perkawis, lair netepi kewajiban, tumunten mati. Yo. Lair titah linairaken wonten jagat menika sampun kinantenan kodratipun piyambak-piyambak kodrating Hyang Mahanasa ing kedah linampahan dening saben titahipun. Salajengipun netepi kewajiban tiyang gesang wonten ing alam padang menika nggadahi kewajiban miturut jejeripun piyambak-piyambak lan kedah dipun rampungaken lan boten saged dipun sulihaken dening tiyang sanes, ugi boten saged dipun tandangi dening tiyang sanes. Dados tiyang ingkang sampun gagah netepi darmaning gesang menika kedah tetep dhateng sesanggemanipun bungah susah abot enteng bejo cilaka menika rasaning penandanging saklebeting kewajiban purun inggih kedah dipun lampahi, mboten purun inggih kedah dipun lampahi wong wis kebacut urip. Yo. Mongko ingkang tinitah dados tiyang gesang menika rata-rata sami nampik lan milih, emoh iki njaluk kae, emoh saiki njaluk sesuk, emoh sing kaya ngene njaluk sing kaya ngono. Mila lajeng tuwa pambudi daya. Jalaran dereng kantenan kesugihan kamulyan miwah kesusahan menika mujudaken kacilakan. Sauger sedaya linandhesan penggalih ingkang madhep mantep lan jujur amargi ingkang hanjuk wonten kamuktan lan kawibawan menika
kathah ingkang medal kasusanan pangorbanan. Eyang, menawi cara kula sangunipun tiyang gesang menika namung tekad wani keduga gelem nglakoni sakaing penandang saklebeting kewajiban. Awit katen. Racak-racakipun tiyang gesang kula wau wani nanging boten sami kedugi, wonten ingkang kedugi nanging boten purun, wonten ingkang purun nanging boten wani. Milanipun tetiga kula wau kedadipun dadosaken setunggal. Inggih menika wani kedugi miwah gelem. Mila melarat ya wani, sugih ya wani, bungah ya wani, susah ya wani. Kados peperangan menika. Sami majeng wonten peperangan menika sampun sami-sami kedugi miwah gelem. Dados menang ya wani, mati ya ora wedi. Dados tiyang ingkang mboten wani, mboten kedugi lan mboten purun ateges titah menika ugi selak dhateng gesangipun. Uripe ya mung urip uripan ngaten kemawon. Ingkang tundhonipun gesangipun menika tanpa gino namung badhe ngrepotaken dhateng sanak sedherekipun. Jejere wis wani dadi patih, ya dadi patih sing keduga lan gelem, dadi wrangkaning nalindra sing bisa dipercaya lan bisa ngayomi lan ngayemi marang para kawula. Jejere dadi wong sudra, ya dilakoni bungah susah, bejo cilaka sugih miskin ditampa kanthi penggalih ingkang lomba. Dene jejere dadi nalindra, ya dadi ratu sing apik sing bisa dadi pepayunging para kawula adil para marta. Ora dadi ratu kok kongas nangis wis tuwa wis gembeng. Salajengipun mati. Mati menika ugi sampun kodrat. Menawi sampun purna jejibanipun, menawi sampun purna kewajibanipun tiyang gesang menika puruhipun wonten pundi malih kejawi mung mati. Dene caranipun gaya pepati kala wau mawarni-warni wangsul dhateng anut kodratipun piyambak-piyambak. Digedhongana dikuncenana menawi sampun pinesthi tartemtu badhe pejah wangsul dhateng Gusti ing Maha Nasa. Dados babakan guguripun para-para wonten madyaning Bratayuda menika menawi saking kula inggih sampun pinesthi lan kedah mekaten lampahanipun anut pepesthen kala wau. Menawi lajeng namung dipun getuni menika malah namung bebecer dhateng penggalih ingkang boten wonten ginanipun yang sakmenika langkung mrayogi menawi lajeng sesarengan ngrantam lelampahan ingkang badhe dhateng menika. Menika malah langkung prayogi sampun ngantos panjenengan Pandhawa Kanjeng Eyang menggalih dhateng kawontenan ingkang sampun kepungkur. Menika namung bebecer penggalih ingkang tanpa guna Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang Masowati. Jagat diwabadu ya jagat pangestu ngoro wiladal. Akeh para nalindra sing gumelar ning jagat iki lah kok ora kaya Putu Prabu Ndarawati. Wis marambah makaping-kaping saben penggalihku peteng. Amung Putu Prabu kang bisa madhangake. Wah, jagat Dewa Bathara piyayi kok pintere kaya ngono. Pendak-pendak pangandikamu ingkang mestine nek tak dahar kanthi wutuh bakal nato niati, nanging yen to digelar digulung, tinemune dadi sesuluh pepadhange ati. Kresna, kula nuntun maring dawuh Eyang. Ya, aku wis isa nampa marang kahanan. Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wiwit mau kok ora sambung rembug ana ing pendopo gedhe negaring Wirata. Iye, male-male menapa? Kanjeng Eyang estunipun mila leres badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng paduka Kanjeng Eyang. Ngono kangge matur. Ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Saguguripun Kakang Prabu Duryudana ingkang ateges Bratayuda menika sampun paripurna dene Pandhawa ngukup kemenangan. Negari Ngastina wangsul wonten panguwaosipun Pandhawa. Semanten ugi Indraprasta sak jajanipun ngemuti dhateng agengipun peperangan tanwandi negari Hastina sak menika sampun kothong suwung kados dene bumbung wong-wong. Inggih krana kathahipun kawula ingkang sami pejah tuwin telasing bono brondo probya ingkang kinaya waragating perang. Nanging babakan menika sanes ancas gegayuhan ingkang utami. Langkung-langkung Pandhawa sampun nglampahi kodrating jagat ingkang namipun Bratayuda. Dene sak sampunipun Kurawa ludes keles tanpa tilas. Pepinginanipun ingkang wayah pun Puntadewa. Daya-daya Pandhawa boyong dhateng negari Ngastina. Ngiras pantes niti priksa dhateng kawontenanipun Praja Ngastina. Ingkang nyata sampun dados kukupaning Pandhawa. Mekaten Kanjeng Eyang. Wah. Mbarep kakangku sik. Yen diparengake aku tak matur. Dimas arep matur apa?
ingkang sepisan ojo blereng marang kamenangan, ojo sulap marang kadunyan. Yen tumrapaku dudu babakan gone Pandhawa ngukuk kemenangan negara Ngastina. Kanthi nglakoni perangan mau, tanganku kudu wisuh gedhi sedulur-sedulur. Kuwi dasarku nglakoni dudu babakan kamukten. Dadi aja pisan-pisan duwe penggalian nggonku Mentala ngokop gedhiye sedulur mau. Mung mergo ngoyak marang kamukten negara, kuwi babar pisan ora. Kuwi dudu kegayuhanku sing utama. Sing luwih utama patine ku rawuh kabeh mau dadi sarana padhanging jagat sumilaing watak utawa ilanging watak angkara Budi Candala kuwi sing luwih wigati. Mula yen barep kakangku kesusu menyang Ngastina mung bakal ngukup kemenangan. Apa ora jeneng Saru, apa ora jeneng dikira Pandhawa padha sulap marang kebiaring kadunyan nganti Tegel ngidak-idak batange sedulur ancik-ancik kuandhari sanak kadhat. Perkudara, hawa nek guneman ki mbok yo sing kepenak to Yai. Aja kelandepen. Tur mbok yo nyawang kowe kuwi guneman karo sapa? Kok letok lehmen? Nek nganti kecocok penggaling Yai Prabu iki mengko malah ora kurang prayoga. Koko Prabu mboten dados menapa. Kula kinten lersaturipun Werkudara katingal tasih kuwur miwah bali wuring budi ingkang rayi. Saengga kawiyos satur kula ingkang kirang ing pametang milori paduka nyuwun pangapunten Koko Prabu tuwin paduka Kanjeng Eyang Yayi kula nyuwun pangapunten nanging tumraping ingkang raka pangandhianipun Yayi menika kula kinten sampun prayogi sanget amargi gotanging praja Ngastina menika mangke menawi ngantos kedangon ugi mboten prayogi. Werkudara nggih mesine Dimas Werkudara iso nyurasa marang kahanan. Sak pirangan kawula Ngastina nalika padha ngeyup ana ing peprintaning Duryudana biyen uga ana kang satemene ngarep-arep baline Pandhawa marang Ngastina. Akeh kawula Ngastina mau jebul kanyatane ora kabeh padha sumuyut nungkul marang pangraing Duryudana. Ketitik nalika arep kawiwitan Bratayuda biyen akeh para kawula kang padha nyorohake uripe bebela marang Pandhawa. Malah ora mung siji loro, nanging ewoning kawula kang padha sumuyut ikhlas minangka tabuk tawur ing peperangan. Dadi sarana kemenanganing Pandhawa. Yo. Mongko kuwi cetha, lamun kawula Ngastina dadi cethane saka pitunganing pun Kakang, lamun Pandhawa ora enggal boyong marang Ngastina iki mengko, sinengga Pandhawa sing lar saka tanggung jawab. Malah ana ingkang bakal mestani Pandhawa wis ora gelem bali marang Ngastina, amarga Ngastina wis remuk bubuk kahanane amarga Bratayuda. Kang mangkono, kawula padha mestani lamun Pandhawa ora bisa nampa Ngastina kanthi kahanan ingkang wis suwung jerone ora ana apa-apane. Yo. Akeh para waranda, akeh para bocah-bocah kang padha lulo. Akeh para kawula kang padha nandhang cacat merga kesempyok ing peperangan. Kabeh mau ora ana ingkang denajab bisa mulihake kahanan baline kejaba amung Pandhawa. Ora ana kang bisa mbalekake rusaking pikir kawula kejaba amung Pandhawa tumraping kawula Ngastina. Patine Duryudana sakurawane kuwi mujudake pepadhang saya bakal duwe pangarep-arep uriping para kawula Ngastina kang wis padha cacat lan kelangan lamun Pandhawa bali dadi songsong pepayunge ngagunging kawula negara Ngastina Dimas. Wah, yo aku mung manut karo Kresna kakangku. Yen pancen Pandhawa kudu boyong saiki aku nderek kersani Kresna kakangku. Koko Prabu ingkang rayu gicondhong kaliyan panjenenganipun Koko Prabu Ndarawati bilih sampun ngantos kedangun enggal-enggal boyong dhateng negari Ngastina. Sampun dangu kula mboten nyumurupi dhateng kedhaton Ngastina Koko Prabu. Nek kowe ora tak tari kok Janaka. Nggih. Sebabipun menapa? Wis ora usah dadak kowe matur perkara boyong iki kowe ora usah melu-melu ning aku iso maca atimu. Manah kula kados pundi? Parpatan iki ndang bubar ndang kowe tekan Ngastina rak ngono to? Mboten. Ora usah dadak selak. Mboten Koko Prabu. Teko paduka paring dawuh iki mekaten. Merga Ngastina iki mung kari siji. Ana mutiara sing banget mbok karepake mongko kowe banget duwe rasa kangen karo mutiara ingkang mapan ana ing negara Ngastina. Wah, cetha. Sing lanang wis modar. Randane arep dikukup Janaka. Kakang Mas menika kok aeng-aeng. Mboten Kakang Mas. Wis to, engko bakale boyong ning Ngastina, ora usah kuwatir. Rasamu leremna, leremna. Ora usah dadak kesusu. Inggih, ngestaken dawuh. Eyang,
Piye Kresna? Mesthi kemawon mboten sisah mawi lidah sinambung. Kanjeng yang sampun pirsa pirembaganipun ingkang Wayandara Wati miwah Yayi Puntadewa, Putu Prabu. Jejeringipun yang kuwi wong tuwa, anane mung sarwa manut marang kersaning Putu Prabu Ndarawati. Yen pancen Pandhawa kepengin ninggal inggal boyong marang negara Ngastina, pune yang nayogyani, malah istunipun nuwun mangapunten. Nembe kemawon ingkang wayah munjuk atur ngemuti dateng dawuhipun jawata ingkang sampun kula tampi jumbuh kalian turas Pandhawa ingkang ing benjang badhe kiyat lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Mongko nyatanipun ingkang kegaduhan wahyu kanalindran menika pun suwargi Abimanyu. Nanging nyatanipun Abimanyu mrucut saking kudangan, uwal saking gendongan. Lajeng nalika semanten jawata paring dawuh ingkang badhe nyambet sejarahipun Pandhawa inggih turun Abimanyu jalaran wahyu kala wau miturut dawing dewa sampun tumurun wonten wiji sejati ing kinandhut dening Kanjeng Eyang Utari menika Kanjeng Eyang Kresna kula wonten maring adawu pendak-pendak rembugan nek kowe ora usah nyebut Abimanyu ngopo to lho wonten menapa nadyan wis kelakon adoh ning pendak-pendak aku krungu tembung Abimanyu hatiku mesti semedhot. Luwe-luwe nak aku nyawang karo anakku si Utari. Utari meteng tuwa kaya ngene ora ditunggoni karo bapakne. Bapakne wis ora ana aja mbok sebut jenenge. Mengko aku ndak keloro-loro. Nangis meneh. Rumangsaku kok dilo-dilo nangis, dilo-dilo nangis. Aku njaluk karo kowe aja nyebut Abimanyu. Iki lho, Utari meteng tuwa. Mongko bapakne ora ana. Sesuk nek bocah kuwi takon bapakne nendi? Terus piye? Aku tak takon karo kowe, leh kuwangsulan piye? Bapakne nang Jakarta ngono. Wah, aja sembrono. Lah wong ya bapakne wis ora ana kok kon ngomong piye to, Werkudara coba to. Wong pendak-pendak aku ngandhake Abimanyu Kanjeng Eyang mesti muwun. Kowe aja sembrono Kresna. Ya aja sak penakmu dhewe. Kowe ora ngrasake aku. Kowe ora dadi aku mula sak penakmu dhewe leh ngomong. Nek yen kowe dadi Matswapati tak golo-golo. Aku kuwi duwe turun sing turun Pandhawa ning tinemune malah ora ditunggu karo wong tuane. Aku nek krungu jeneng Abimanyu rasane isih keloro-loro. Ayo dikeroki. Wah, kuwi aja sok kaya ngono. Aku gething lho Werkudara. Aku ki ora seneng. Lelakon sing wis kelakon isih dieling-eling tekan sprene iki aku ora seneng. Yen nganti kaya ngono katerusane mengko mundhak Kanjeng Eyang Matswapati kuwi tetel kanalindrani. Sine bosangganing para wadya bola semene akeh ingkang padha bali marang Projeng Wirata, kabeh prajurit ingkang padha bali marang Projeng Wirata siji wae ora ana ingkang netes sakelo nadyan kelangan bondo donya nadyan kelangan anak ning iki ratu lho Werkudara pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis kelingan karo anake mati ora nangis malah kelingan karo putune nangis sami kalian kula ora caturan Poko Prabu mbok dipun paringi kesempatan. Kula menika munjuk atur ngersa waduka Kanjeng Koko Prabu. Wis ora janaka kowe ora tak parangke matur. Oh inggih, ngestaken dawuh. Eyang, ing mekaten samangke daya-daya keparenga. Ingkang wayah pun Ndarawati dawuh kan ingkang wayah pun Werkudara. Ya, piye? Karepmu piye? Supados nglempakaken dhateng sisaning para wadyabala saking negaring Amarta tuwin para putu-putu Pandhawa ingkang samangke sampun dungkap dewasa. Keparenge samapta ing gati sawiga ing diri supados angada lampahipun para Pandhawa anggenipun boyong wonten negari Ngastina Kanjeng Eyang. Kareping Putu Prabu Ndarawati, Werkudara. Nggih. Kowe ndak keparangke metu dhisik, Yayi. Wah, Kresna kakangku paring dawuh apa? Putu-putu mulan sisaning putra-putra Pandhawa ingkang isih padha sugeng. Kelompokno kabeh dawuhana supaya dina iki Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Yo, ngestake dawuh. Dilan ana aku metu njaba. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Masowati
kakekku aku njaluk pamit metu njaba yo Werkudara Surti ting ati-ati duga-duga digawa barep kakangku aku disilaku Dimas sing Prayitna ngati-ati kadangku Yayi Dimas Bratasena. Maring adab Sira Yayi ndatus budhalo marang Saptawarga. Inggih. Matura marang Kanjeng Eyang Saptawarga. Sarta Bibi Kunti derekna tindak marang Astina. Ngestaken dawuh. Matura lamun Pandhawa dina iki wis boyong marang negara Astina, Bratayuda wis paripurna sartane Pandhawa ngukuk kemenangan. Ngestaken dawuh. Menapa kepareng Kanjeng Ibu kula jujukaken wonten negari Ngastina? Ora, kowe iki arep ngopo ta kok susumen iki? Inggih. Diutus wong tuwa urung mlaku kok wis semaya iki piye? Inggih, ngestaken dawuh. Bibi Kunti kelawan Kanjeng Yang Saptawarga kudu bareng kelawan para Pandhawa tedhak marang Praja Ngastina. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas. Kanjeng Yang kula nyuwun pamit. Janoko ngati-ati aja kaya bocah cilik ya Janoko. Sasat kau ilmu aku yang banci meteng ke bapak obor sosro biar padang terawangan kaki Prabu. Ih Kanjeng Eyang panjang ngeporo nyoto lamun Ngastina dina samengko tetep kudu dadi duwe songsong agung ya kuwi para Pandhawa mula ora aneh yen to putu Prabu tu muli paring dawuh yen to dina iki wanci ingkang prayoga Pandhawa boyong marang Praja Ngastina. Kanjeng Eyang menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Ya mau aku artakon karo Putu Prabu. Bapak perkawis menopo. Terus anakku si Utari iki piye? Apa ya tetep mapan ana ing Wirata apa ndak kanthi prapteng negara Ngastina? Nyun pangapunten. Gandeng Kanjeng Yang Utari menika sampun dados kulawarga Pandhawa. Mila menapa dipun keparengaken mangke menawi wiyosing jabang bayi menika mapan wonten negari Ngastina Kanjeng Yang. Aku mengkari manut marang Putu Prabu Ndarawati. Kula kinten langkung prayogi mekaten.
Rai nggih mekaten to Yayi Prabu Darmakusuma. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Saenipun Kanjeng Eyang Utari itu munten kabaya ugi wonten negari Ngastina Kanjeng Eyang. Yo. Yen to pancen kaya mangkono, aku mung manut marang kersaning Kangi Prabu Puntadewa. Kang mangkono prayoga pasewakan dibubarake supaya samengko bisa daya-daya boyong marang projo Ngastina sak kabeh. Klebupun yang ing wirata nedya mangayu bagya lan mahargya kamenanganing para Pandhawa bebarengan padha sesanti kamulyane muga-muga nirbaya nirwikara Kresna. Oh, Kakang Mas ingkang rayipun Setyaki jemadhum dawuh wonten paridamel menapa dening paduka ngawis sanggane para wadyabala. Wonjo Dipati nadyan ingkang putra pun jaya sanga cemadhong dawuh wonten paridamel menapa dening paduka ngawis sanggane para wadyabala. Iyan nadyan ingkang wayah pun sasi kirana cemadhong dawuh Kanjeng Eyang. Nadyan ingkang wayah pun Danurwindo cemadhong dawuh. Eneng apa Mbah? Putumu Jayasena nyadhong dawuh yen pancen ana dawing simbah-simbahku Pandhawa paring dawuh karo para putu-putu gage paringa dawuh. Ana wigati apa? Wah, Setyaki wonten timbalan. Jayasanga wonten timbalan. Sasi Kirana wonten timbalan Kanjeng Eyang. Danurwendo wonten dawuh Kanjeng Eyang. Jayasena eneng apa, Mbah? Wah. Jebul ora padha ninggal karo gerangane. Sasi Kirana anak Gatotkaca, Danurwendo anak Antarja. Tak timbali ora beda karo nalika aku ndangu karo bapakne biyen. Tata kramane ganep, tata kramane unggah-ungguhe ya sarwa jangkep. Wah, ning bareng aku ngundang anake Antasena. Ora beda karo gerangane. Ditimbali wong tuwa ora iso basa, ditimbali karo mbahne ora nganggo tata krama. Jare critane bapak biyen ya ora beda karo kaya karo aku, Mbah. Yo, pancen ora beda. Bapakmu ya ora iso ndodhok, ora iso basa kaya mbahmu iki. Nah, wis rasane dadak diprembuk. Sing jeneng banyu iki miline medhun kabeh. Pancuran kae munggah sedhela ya bali medhun. Mula ora aneh nek aku tiru karo bapak Antasena, aku tiru karo bapakku Suwargi. Aku ya ora iso basa, aku ya ora iso ndodhok. Kaya bapakku kaya simbahku sing lenggah iki. Wah, ya wis ora dadi ngopo Setyaki wonten timbalan. Waktu dina iki kabeh para wadyabala kudu bali maneh marang negara Ngastina. Liripun kados pundi dene paduka Kakang Mas paring dawuh mekaten. Maswapati kakekku paring dawuh lan wis disarujuki dening Kresna kakangku. Yen to wektu dina iki Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Bratayuda wis paripurna, Pandhawa bakal lenggah ning negara Ngastina. Mula wektu dina iki kabeh para putra wayah para putu-putu Pandhawa kabeh diwenangake nderekake jengkare para Pandhawa boyong marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Kakang Mas Yudipati, yo pancen mengguno. Mula ora usah dadak kakian gunem sing tanpa guna. Ketapno para wadyabala sarta tatanen barisan nderekake marang jengkaring para Pandhawa nok-nok ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun para wadyabala pinjang menapa ora ketang sambung obor cela lintang mangkato dina iki. Wah, Jayasanga wonten timbalan wo. Matuan jobo nembang uteng ora budaling wadya nuriki ngestaken dawuh. Yeah.
Togok wonten dawuh Gusti Patih mboten kanthi kanyono-nyono kok panjenengan lenggah wonten ing pendhapi negari ing Sura Teleng. Monggo sampun dangu negari menika komplang awit sidanipun Sang Prabu Kesmoko duk nalika semanten apan kuwi ingkang bakal ndak takokake kelawan kuwi. Nganti tekan seprene negara ing Sura Teleng komplang mergo kelangan nalindra sinuwun Prabu Kesmoko ingkang sedo kacarita jarine mati utawa sedo ning perang Bratayuda. Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Kesmoko menika mboten kok nderek Bratayuda mboten. Namung nalika semanten piyambakipun nampi cariyos kula bilih ingkang nyedani Prabu Setijo menika ingkang Rama piyambak Prabu Kresna. Tumunten Prabu Kesmoko kepingin males ngudi tuwuh lara wirang sedaning ingkang Rama. Nasak wonten telenging Bratayuda Jaya Binangun kacariyos nalika semanten kula ngawuningani bilih ingkang sinuwun Prabu Kesmoko menika pinanggih kalian Raden Gatotkaca. Mboten nganti jam-jaman anggenipun mangsah yuda Prabu Kesmoko sedo wonten ing pabaratan. Hingga seperiki negari mriki kumplang mboten wonten nalindranipun. Lah kok Gusti kula Gusti Patih tumunten nglempakaken sangganing para wadyabala niku keparengipun toko wonten dawuh aku urip diparingi urip karo Prabu Kesmoko, aku mukti diparingi kamukten dening Prabu Kesmoko. Mongko kaya ngapa lopo catpane yen to aku Patih Ratu Gustiku tekaning pati kok nganti seprene aku ora bela pati. Ya mung mergo nggonku ngenteni purnaning Bratayuda sawise paripurna Bratayuda Jaya Binangun aku harap ngudi tuwuh males lara wirang sedaning Prabu Kesmoko srana aku goleki Raden Gatotkaca mboten ketemu. Ora ketemu Raden Gatotkaca pun sedo. Lho Raden Gatotkaca wis tekaning pati sampun wonten perang Bratayuda Jaya Binangun. Nek sampeyan ajeng goleki Raden Gatotkaca mboten pinanggih Raden Gatotkaca ning ketemu kijinge. Niku leres. Raden Gatotkaca pun sedo. Toko wonten dawuh. Nadyan kowe iku ya abdi nanging kowe wis wareg mangan gempalaning jagat Legi Asin ning kaharan. Kowe apal marang sejarah nggih. Yen Gatotkaca wis tekaning pati, apa kira-kira Gatotkaca duwe anak? Duwe ora, Lung? Duwe. Anake ya padha karo Raden Gatotkaca jebles. Pasuryane ora beda. Jenenge sapa, Milo? Jenenge Sasi Mulut. Sasi Mulut dengkul mlaku Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana niku wonten. Raden Jaya Sumperna niku nggih wonten. Anake Gatotkaca pirang-pirang. Ning sing jebles karo bapakne ming Ndara Sasi Kirana. Sasi Kirana mapane menyang endi? Nggih teng Pringgondani nggone bapakne mbiyen. Nek sampean ajeng males lara wirang sedaning Prabu Kismaka kok kali Ndara Gatotkaca niku ora ketemu. Ning nek goleki anake Gatotkaca enten. Ning nuwun sewu lho. Ngatos-atos. Mergo bocahe niku nek miturut etungane dina niku sepriki lagi umur 13 taun. Sasi Kirana niku lagi umur 13 taun. Nek ana bocah 13 taun mangkethaki sirahe utawa mangajar utawa mangajab patine. Niku sing tuwa-tuwa do ora trima. Monggo Gatotkaca wis ora ana ning bapakne Gatotkaca isih seger. Inggih menika Raden Werkudara. Nek sampeyan ajeng males kudu tuwuh lara wirang sedane Prabu Kismaka kok sarana mejahi Raden Sasi Kirana. Niku mungsuhe ora Sasi Kirana ning mbahne Kakung. Mbahne Kakung Ndara Werkudara. Yen Sasi Kirana ora iso hak pateni yen mbahne melu-melu tak sirnake sisan. Nuwun sewu.
cecak nguntal cagak cebol gayo wulan buto ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lho sebab apa Raden Werkudara niku kondang mustikaning Tegal Kuru Kasetra. Sapa sing ora mati mungsuh Raden Werkudara. Kula critani nggih, minggir kok. Iya. Nggir, iki nek ora dikandhani ana buta mudhar mengiki. Heeh. Kowe kok ngerti? Raden Werkudara niku bintang-bintange Tegal Kuru Kasetra. Niku artis. Niku pendak wadyabala cilik-cilik niku anggere rampung perang do njaluk selfie. Karo Ndara Werkudara niku tenan. Iya. Merga kondange teng Tegal Kuru Kasetra, nyawa pinten mawon pun gusis teko tangane Raden Werkudara. Monggo nek pun nggawa gada rujak pala niku diglindhingke teng Tegal Kuru Kasetra, wadyabala cilik-cilik 80 120 mati kabeh. Mungsuh gadane Werkudara. Mungsuh gadane Werkudara. Ora kaya sampeyan, gada sampeyan iku mang tamake wong siji wae ora mati-mati kok. Mati tangi. Ha pripun? Gadane Werkudara beda. Mongko nalika mungsuh Raden Dursasana niku mustikaning Kurawa. Niku nek sampeyan weruh ngeri. Lho, ngerine piye? Raden Dursasana dijambak sirahe, dipoteng-poteng awake, tangan disempal, sikil diblerek nganti tekan gulu, terus mriki iso diwajar nganti montrot-montrot. Niku mawon getihe Dursasana diombe kalih Ndara Werkudara. Diombe? Nggih, mergo tau sumpah, nek aku iso mateni anu Dursasana getihe tak ombe. Ngaten. Niku contone meleh teng Tegal Kuru Kasetra Senopati pirang-pirang remuk kabeh musuh Ndara Werkudara. Nek sampe ajeng bebeda Ndara Sasikirana, Raden Sasikirana konangan mbahne wah ora jam-jaman. Sing rekasa kula kalih Togog. Lho, rekasamu Linggawa batang buta kabotan. Ngeten? Linggawa sampeyan mulih kabotan. Apa dikira aku bakal kalah karo Werkudara? Mboten ngembe lho, mboten ngias, mboten ngilani, yakin mesti kalah. Pun, ya Kak. Oh, oh. Niku tenan wong kula niku Bratayuda ora melu ning nonton kok kula. Jaman musuh Prabu Duryudana adu gada clang-clang-clang-clang. Terus Prabu Duryudana dipupuh gada gada pupune sing kiwa buet. Duryudana ngelekar. Ora iso apa-apa. Niku sih diremuk karo Werkudara. Brus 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 nganti was ora wujud. Ngeri pokoke. Kula gak ada rekamane. Sama aja nonton apa? Ora butuh nggo ngopo. Lho tenan niku yakin kula ora goroh niku tenan. Sampeyan weruh kemawon wah sakniki bar Bratayuda niku Raden Werkudara niku mripate kaya singa barong. Abang nika. Niku nek sampeyan ajeng mani-mani ganggu putune, ah nuwun sewu. Sampeyan tambah gelar. Gelar ya apa? Almarhum. Ula dala. Togok wonten dawuh. Yen aku ora males ngudi tuwuh lara wirang sedane sinuhun Prabu Kismaka. Cetha yen to pate bancana bakal ala pocapane nggih keparem Paduka. Eh bocah tumenggung wonten timbalan. Ketapno wadyabala saanane ayo goleki menyang endi dununge turuning Gatotkaca. Belani sedaning Sang Prabu Kismaka kula nuwun ngestaken dawuh pamit mantal pasilan budal dina iki bocah tumenggungan. Thank you.
ana satriya tak sawang umure durung sepiro. Sawi takon karo aku. Satra ing swala bumi dasar Pranyata. Putrane Kanjeng Rama Raden Setyaki, aku Raden Jayasanga. Raden Jayasanga, ya Raden Sanga-sanga. Wedian menangan. Sanga-sanga. Balik wis apa? Tumenggung Sunya Sekti. Tumenggung Sunya Sekti, ya saka negara ing Surateleng. Raden Jayasanga, ana paran iki barisane sapa? Lah kok dampyak-dampyak kaya ngene? Barisan saka negara ing Wirata nderekake punden Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Lho, Pandhawa? Ya. Yen ngono, eneng sing jenenge Sasi Kirana. Panjen kuwi uga klebu momonganku anggir Sasi Kirana. Kon rene menungsane. Kon rene menungsane. Patih Bancana, Patih Surateleng bakal ngudi tuwuh lara wirang sedaning Kanjeng Prabu Kismaka. Sing nalika semana dipateni dening Gatotkaca. Mongko Gatotkaca wis tekaning pati. Sing kudu nyaur utange ya kuwi anak putune Gatotkaca. Mongko anak-anak jenenge Sasi Kirana. Kon tekan kene, tak bondo tangan tak krincong sikile tak leboke bakunjaran. Ing Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh, ngrasani sugeng anggir Sasi Kirana. Kurasan dadi adu adep karo anggir Sasi Kirana. Hayu, iki pamane Sasi Kirana Raden Jayasanga Sirnakna. Wah, sugih kendel bondowani. Oh, bapamu ora minggat karep aku tak tebak dadamu kene margani batimu. Singalena prapteng lalis tumenggung Sunya Sekti. Aja mundur, weh Jayasanga. Yeah.
bayi wae kok bedayane kaya ngene. Demikian, parah. Cocok tumbak jebol diajam. Oh, jom layu, man. Wah, setan. Woi, lamat-lamat awake kok kaya ana sisike. Raden Danurwindo, Raden Danurwindo, yo. Anak swargi Kanjeng Rama Hantarja. Woi, adal. Cendenge Pandhawa. Ayo, ora menehke sasi Kirana. Jebol dadamu Maragage tibane. Wah, mati. Begin. Wah. Sowe Raden Jayasena. Raden Jayasena, anake bapakku sing tak cintai. Anak Antasena. Wah, ladal. Mati dening aku ya, kaya apa aku sing tekan ing pati. Hai. Biar. Oh. Aku kok ribon tumenggung sunya sakti yo aku wis ketemu karo barisan barisaning Pandhawa ingkang padha boyong marang negara Ngastina terus aku ketemu karo jarene satriya Swala Bumi sapa nek biyen Sencaki nek biyen saiki jenenge sinten jenenge Jayasanga ya Sanga-sanga. Wah, anake kok anak Sencaki. Oh. Kuwi cah gleleng tenan kuwi. Kuwi umur 13 taun wis melu perang Bratayuda kok, Kak. Oh iya. Kowe. Terus sampean gelut? Yo, milung aku gelut. Kalah to? Kalah. Mesti. Ora bakal menang Jaya. Modar tenan aku. Wah, jan wis. Oh ya ora apal-apal, bingung iki. Anak Antarja. Anak Antarja. Tak cokot ora apa-apa, tak antem ora apa-apa, aku diajar kok. Ah mesti ngayal kok kandhan-kandhanane. Mang teruske, mang teruske. Pandhawa niku anake entek.
anak Janaka cacahe 475 niku entek kabeh. Boyo cacahe semono tenan. Aku ya meng ngawur kok. Saking akeh anake mati kabeh, mergo jaman semono ora dijalukke urip. Oh. Anake Werkudara Antarja Garuda Kaca Antasena ya mati kabeh. Oh ya. Mula Pandhawa ki do ora duwe anak, wis entek ning Bratayuda, ning putune do tingil-tingil kabeh. Do gleleng kabeh. Putune Antarja ya kaya bapakne, putune anake Antarja kaya bapakne, anake Garuda Kaca kaya bapakne, anake Antasena kaya bapakne. Tak cokot ora apa-apa. Mang damu mboten? Ora. Ah salah. Damu sik cokot terus jejeli lombok. Kuwi enak banget. Ora omongan ro dapur mulung. Jauh omongan tenanan kene iki diajar wong kok le omong sak penake dhewe. Mati ha. Kok nun. Antasena iki ndek anak gadah. Rupane padha bapakne. Wah jebles. Wonge ya sak penake dhewe srogal-srogol. Anayanta Sena sapa lho? Hah? Anayanta Sena. Jaya Sena. Kuwi padha karo bapakne. Ora iso basa, ora iso ngapa-ngapa, ora iso piye-piye. Nantang karo aku diantem pisan kowe semrebet. Bareng aku gletak dijeloki wetengku ping pindho bluk-bluk. Wah, kok bakmi mau sore metu kabeh. Awe cilaka. Kosong wetengku. Penyakit bayi wingi sore nek didelok kowe kaya urung ilang pupuk lempuyange ning glelenge ora jamak. Aku diceritani mbahku bapakku biyen yo gleleng kaya aku. Hah? Bareng opo kowe? Prajurit saka ngendi? Kok nganti gawe geger nggonku ngombyong eyang-eyang Pandhawa. Kowe pamer lehmu nganggo untu pasangan iki opo piye? Udar. Udar untune darani pasangan. Soi, kula togok. Togok iki sapa? Nek bapak sampean pun tepang apik kali kula. Bapakku mbiyen swargi. Nggih, ning nek sampean ya lagi niki ketoki ketemu. Kula abdine para ratu-ratu sabrang. Rasa melu-melu? Mboten. Iki sapa iki? Kula Mbilung. Sih cilik kok bringosen. Dukule merupot tak. Rasa melu-melu? Mboten. Ajar, kowe biyen yo tepung karo bapakku. Wah, wow, akrab. Kanca bal-balan kok. Karo Ndara Antasena Suwargi. Wah, nek ngono kuwi sik kancane bapakku. Tesih. Iki yo kancane bapakku. Senes niku mungsu. Lung cangkeme mbok ora ngono yo. Mbok golek aman ora. Ayo iki, dilikke, rasa kon rajang barisaning Pandhawa. Yo tak ajar kabeh piye. Nggih, mengke kula elikke. Ora gelem. Wah, tak salah mujar. Oh. Kaya ngene kok. Piye Om kok meneng wae? Aku kok yo tratapan lho yo. Moko tuwane tuwa aku. Ditendangi ra iku aku kok yo meneng wae. Niku apike wong tanah Jawa niku ngaten. Ngepake tangan ning karo mawa aji Jaya Kawijayan ben mungsuhe mbleret, mungsuhe ming mikir. Nikon Raden Jaya Sena. Mungkin nek nganti mbahne krungu, wah nyemelangi. Wah. Jaya Sena. Kok barisane rusak kene ngapa? Anu Mbah, eneng prajurit saka manca negara sing rusak barisan Pandhawa. Wah. Ora semono kuwi suarane. Karang ya ora tekan kok ya. Sapa sing ngrusak? Ndara Jaya Sena matur prajurit stengrika dampyak-dampyak metuke prajurit Pandhawa. Wah, bladar. Nyaut godha rujak pala wing. Sampeyan lagi tengok-tengok tutuk sira sakane piur. Saking riki niki mlethek. Tutuk. Terus matane mencelat. Matane sapa? Matamu kuwi. Waru ratu Gustina kok matak-matake ora. Ngeyel kok kandhani ora. Mundur aku. Nah, mundur. Untuk mungsuh abut. Saya ora prajurite lho.
Isih ning ya eceran. Ayo. Ya minggu gayeng-gayeng bae. Coba diundang kono. Sinten malih sing ajeng-majeng mbelani Patih Bancana, mbelani Prabu Kismaka. Nek ajeng sirna Margalayu ngatur tindak mriki. Kang samar pamoring sukmo sinukmaya winaya ing ngasepi pentel ing kalbu iki perjure tenan udu ka lambu bringosen kok bengesan ya ya sajake mbok menawa sampeyan sinten tamblek togok kok tomblok togok wonten dawuh mau sing bengok-bengok sapa sing arep maju iki aku gek Senopati pepecingan kono prajurit kaya ngene to lho lho engko gek lenggamanmu wae dengkulmu mlecet. Aku ra doyan kaya ngono kuwi. Aja pada udur. Aja pada udur. Sebagai kanca, rasa pada udur. Tommy. Togok. Pada piak osak landhean Mbak Tobat, Tobat. Dikira aku wedi karo para satriya saka negara ing ngendi, Gek? Wirata ya ngestina ya ngamarta. Wirata ya ngestina ya ngamarta. Ketiban cukurku. Iki meneh. Maju perang kok nggawa cukur. Tak janda tak begagah. Tak kerok alon-alon. Kelakon mati dening aku kowe. Sik-sik, gamelane rusak. Asem e. Wis mempeng e. Kudune cepet nopo alon. Manut dodokane, dodok jling. Ning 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 nang ning geng babayan. Kembang cengkeng ora doyan. Aku kok suwe-suwe gila to. Rasa gila, Gek. Kowe iki mung gila mergane weruh aku nek ngerti rasane. Tanduk kowe yakin sumpah bangane tok pluruti dhewe pas lagi pun gek majeng riko sampun jenenge sapa aku Jumina Jumina nek bengi Jumina. Wow, awan karo bengi beda. Beda. Aku nek bengi ya nang sawah barang, macul ya ngarit. Engko nek bengi dandan wedok, Gek. Nggih, nggih, Pun. Riko maju. Amasura merata jaya merata imbang yen padha-padha prajurit saka sing ngombyong Pandhawa. Ora tok dilekke rambutmu tak perantasake. Tak perantas. Yakin aku ora bakal tidur legane ati. Yo lung delok lung. Yo. What is your name? Apa kuwi? Jenengmu, Mas. Jayasanga. Jayasanga. Umur? 19 taun. Lagi galak-galak iki. 19 taun. Aduh ngentut aku ngentut. Iki sapa? Tumenggung Jumina. Jumina? Iya, dasar kepara nyata.
Ayo, kowe apa aku sing tekaning mati? Ya ampun. Masa nganggo mati bareng to? Rasa sok nganggo mati, aja sok ngucap mati. Ora apik, Raden Jayasanga. Mesti adine jenenge Jaya Wolu. Wah. Dudu, aku ora duwe adi. Ya ampun, ora duwe adi. Bagus, wis-wis tak samang bagus. Aku nek guneman karo wong bagus ki yo. Keringatku metu kabeh. Detak jantungku semakin cepat. Adrenalinku semakin bergelora. Raden, yuk perang yuk. Yuk. Ayo perang. Yuk. Ning kono wae rada peteng. Nanti. Neng kono masak perang neng kene yo ditonton wong akeh. Isin lho Raden. Yo aku tak sanggup kloso. Perang kok sanggup kloso. Lah piye? Biasane yo ngono kuwi ya. Yo. Gila nih. Raden Jayasanga. Ya ampun, piye to kok ora jalan. Golek liyane. Raden, come here. Aneh-aneh wae. Marahi dredeg. Ono perjerit kok salah kedaden koyo ngono. Iki apa iki? Uang mas. Uang apa? Uang tenan. Perjurit apa? Ya sok perjurit ya sok pemuas dahaga. Maksudnya piye? Iki luwih enom ya ampun. Iki kalau sing mau kita luwih enom. Umurnya piro mas? 15. Oh? Saya 15 lho. 15. Main gedabikan cok. Selain so ngelegan. Rondong babar blas. Golek sing tuwa. Lagi. Sapa mas? Jaya Sena. Juk nganggo Jaya kabeh. Umure pira mas? 13 tahun. Waduh. Sik ngompol. Supaya durung? Durung. Orang masuk, orang masuk. Eh, ini mesti besok sultan lagi ya. Gede banget ya ampun. Oh, enggak kuat aku. Gagah banget ge bagus e ya ampun, pasuryane sumunar pindho bulan purnama. Yuswane piro, Mas? 50 kurang. Nini, ini. Iki sing tak goleki ya, munas manis sapa? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Yo. Mula kaya wis tau ngerti aku ya ampun enggak wis tau ketemu karo aku wis tau tak servis aku ora tau dadake kendaraan sapa kowe aku prajurit saka negara ing Surateleng Surateleng goleki sapa goleki wong ya sak entuke lah kandene entuk e ya sampean ya. Iya Mas ya. Ngopo? Ayo to. Mas. Ayo ah aja kaya ngono kuwi to. Aku gelem melu karo kowe, waton kowe kuat nadai. Jempolku sikil iki. Kecil dong.
Ming jembol sikile kaya ngopo kekuatane? Mara gage tibakno. Tambano no. Tampanane. Wis toto-toto. Wis ge wis tampano no. Mutar lum. Aku ki gumun ana wong kok kaya ngene ya. Rumangsaku ki. Oh, ayo ming sak sekrum kok. ya ampun ngau kaos kaki wedok barang. Sajae wis ora iso nglawat. Wis modar, modar pisan dusung wae. Matur Gusti Pati. Mangga ayo gak tatutke. Yo yo yo. Oh. Piye kok? Kepanggih perjurit yang ngombyong tindahipun para Pandhawa nek mang lajengke sampeyan padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu mboten ajeng iso urip malah tekaning pati golek kalodhangan sing mirunggan lemel sukum loro wirang Prabu Kismaka ampun sakniki nek sakniki sampeyan soroh pati Gusti Pati. Kaget atiku suwatama. Kula wonten dawuh Raden. Bebasan wis kentekan pangarep-arep nggon urip nglambrang ana ing alas. Nanging tinemune jebul menungso sing jireh getih wedi mati kuwi dudu mung Kartamarma. Nanging jebul anak pendhita sing kondang uga miris marang peperangan. Ih, Satama. Piye? Ya kene kowe tekan alas kene, larah-larahe gage matur Satama. Nuwun sewu Raden. Anggen kula minglar saking peperangan menika mboten karana kula menika jireh getih wedi mati babar pisan mboten. Namung inggih anggen kula sampun mboten kiyat ngraosaken dhateng seseking manah kula nyumurupi dhateng peperangan ingkang nyatanipun kathah para culika Telik Mangindra Jala ingkang dumunung wonten negari Ngastina. Ngantos para Kurawa dinten mangke kapuping Rono Madyalaga inggih dipun sababaken saking polah tingkahipun para hambek para wadul ingkang mapan wonten negari Ngastina. Satama wonten dawuh kaya aja ngawu gawar ngawur. Dasar mopo kowe bisa matur kaya mengkono? Raden. Kula ngawruhi lan kula sumerep mawi netra waloka culikanipun para sesepuh utamanipun Prabu Salya. Salya menika wong gerang sing ra isa diajeni miwah ra isa dipercaya. Ucape mawon kaya wong suci nanging jebul batine letek-letuh kebak dosa. Niku sing jeneng Salya. Nalika jaman Prabu Karna dados Senopati mengsah Janaka, mesinipun Janaka menika tugel gulune ora bakal bisa dikukum. Nanging merga saka pokale wong tuwek Salya nyarengi lumepasing pusaka Kunta, kreta dipun sengkrek wekasan jaran Hanjula. Lampahing kereta oleng satemah Kiai Wijayandanu pusakanipun Prabu Karna lampahipun ugi mboten pener jangganipun Janaka namung kenging gelungipun nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten raos kula kaya kepengin jangkah jangkau Prabu Salya kados kula kepengin nglangga waru wadukipun wong perang ora pantes diajeni ratu tuwek nanging lamis niku sing jeneng Salya. Mila raos manah kula sampun boten kiat kula trimah minglar saking peperangan tinimbang kula weruh blegering mungsuh sing kekemul pepunden nanging sareng kula manah jebul sedaya pinanggih ngakal ketemu nalar. Salya menika tresnanipun dhateng Pandhawa lair batos ngantos piyambakipun dumugi dados wong tuwa sing ujar lelamisan. Ratu Mandaraka menika anggenipun nyebar telik sandi dhateng Ngastina boten tanggung-tanggung. Kalau Dewi Banowati menika ugi satunggiling mata pitaning Pandhawa. Satama.
Kakang Mbok Banowati kuwi Prameswari Koko Prabu Duryudana. Kena ngapa kowe bisa ngucap lamun Banowati mata pitaning Pandhawa? Toto gelar lahir Banowati menika Prameswari Ngastina, nanging menapa Raden boten mangertos bilih Banowati menika ugi ramban katresnan kalian Janaka. Wong wadon lobok kembene kendho tapiye niku Banowati. Katone ning Ngastina kaya wong wadon sing suci, ning jane Sinuwun Duryudana niku kaya ngrabeni wong pelanyahan sing ora bisa dicekel atine, ora bisa digugu cangkeme. Wong wedok geleman sing kurugan derajat pangkat ana Ngastina. Pendak wanci kang prayuga tansah pepanggihan kelan Janaka ngladosi lamaking wong bebojoan. Kanthi mekaten inggih Banowati niku klebet mata pitaning Pandhawa sing tansah atur kabar dhateng Pandhawa. Senopati ingkang majeng wonten ing pabaratan miwah gelaring baris ingkang dipun gelar dening Kurawa. Wekasan gelar baris ing Kurawa tansah saged dipun dadal dening Pandhawa. Mila Raden Bloko Suta kemawon, sengit kula kali Banowati niku pun tekan bun-bunan. Klebet kalian Prabu Salya. Ning Gandeng Salya inggih pun mudhar teng peperangan, mila nalika semanten kula nedya males ngudi tuwa dhateng Banowati. Kula jujuk wonten ing Taman Ngastina. Ing pengangkah ajeng kula prawasa sak tutuk-tutuk kula nganti sak bodong ning kula awak kula. Nek pun ngaten ajeng kula dol-dol waduke ben mudhar ora lama ing menungso. Nanging nalika semanten Banowati saged oncat mlebet wana ngantos dumugi dinten menika dereng kepanggih. Raden, ancasing gegayuhan kula menika mboten ajeng mendo menawi kula dereng saged nglairaken niat kula. Melu ngregeti kawanitanipun Banowati miwah mejahi piyambakipun kangge males sakit manah kula dhateng Salya ingkang langkung wigatos mudi tuwuh lara wirang dhateng Pandhawa badhe kula pejahi muka setunggal. Maning jajalanat orang ngira babar pisan jebul kaya ngono lelakone Banowati. Nganti kateman dulurku kabeh padha tumpes cures, kabeh mati ana ing peperangan. Swatama wonten dawuh. Wis nganti ketek anakal nggonku ngulir budi kepiye nggonku bakal malesmu dituwuh marang Pandhawa. Wiwit aku lunga saka peperangan. Weruh lamun kabeh kadangku klebu Kakang Prabu Duryudana wis gugur madyaning peperangan. Tekan seprene isih makantar-kantar ora bakal bisa sirep. Lamun durung kasembadan penjangkaku, puluh aku urip ana ing jagat nanging uripe karto marmo kebak cacat. Mula prasetyaning atiku nadyan aku mati nanging sak ora-orane kudu sak glintir menungso kang aran Pandhawa mati saka tanganing karto marmo. Piye Satama, Raden? Menawi gegayuhan paduka ingkang mekaten menika kala wau, nomo sampun gambuh kaliyan niatipun ingkang abdi. Mila dinten menika gandeng kabar sampun kula tampi bilih Pandhawa sampun boyong wonten negari Ngastina. Mila monggo kula dherekaken kanthi sesingidan nyaketi dhateng negari Ngastina. Kula pamekaken tiyang misaya mina kenging ulamipun nanging sampun ngantos butek toyanipun. Garmu niti priksa dhateng kawontenan negari Ngastina. Lajeng ginakaken sandi kanthi sesideman. Kula lan panjenengan merjaya para Pandhawa mboko setunggal. Mboko setunggal, mbok menawi kanthi mekaten saged kelampahan ngudi tuwuh lara wirang Raden. Satama wonten dawuh, kutung nalarmu kowe. Kowe karo aku mung badan sepoto, bebasanmu ora duwe kekuatan apa-apa. Yen manut gunemanmu mau, kuwi kudu Pandhawa, dudu Pandhawa sing bakal tekaning pati, nanging kowe karo aku sing bakal soro pati Raden. Sampun kuwatos. Kula saged matur mekaten krana kula menika tasih gadhah pusaka ingkang saged kinarya piandel anggen kula nedya ngrampungi Pandhawa. Tilaranipun sawarga Kanjeng Rama Begawan Durna. Pusaka nama Kyai Cunda Manik menika ingkang dados sarana anggen kula badhe ngudi tuwuh males lara wirang pejahipun Kanjeng Rama Begawan Durna. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Oh, wilatal. Bagus. Bagus. Yen mengkono saya kumandel rasaku marang kowe Satama. Pandhawa ora bakal ngraita lamun ora suwe meneh bakal tekaning pati. Satama wonten timbalan.
digelak lakune Prapten Ngastina. Monggo Raden, kula dherekaken menawi sarana cundha manik menika tartemtu Pandhawa pejah belasah yen perlu gangsal sekalian Pandhawa badhe kula pejahi. Bagus, bagus, ning aja nganti kawistara satama. Monggo Raden Kartomarma kula dherekaken. Nuwun sewu Ndara. Kabare pepunden kula Pandhawa sampun boyong wonten Ngastina. Iya ya, pancen bener kaya mengkono. Kakang Semar mundi dawuh timbalan ing Kanjeng Hyang ing Wirata apa dene Kaka Prabu. Gandeng Pandhawa wis antuk kamenangan jroning Bratayuda. Mula aja nganti dadi pengantu antuning kawula Ngastina. Tumuli mengko Pandhawa bakal lenggah oning praja Ngastina kakang. Ah syukur Den, syukur. Kula kelingan Bratayuda niku kaya-kaya Pandhawa niku mboten ajeng sugeng. Ning nyatane dewa niku adil, ora ana ala ingkang tumama ing becik. Nadyan Kurawa ratu suruhan pinten-pinten atus ewu cacahipun ning sedaya sami sirna. Saking ngastanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang damung sekedhik anggenipun sami sabiyantu. Iya. Kakang Semar kabeh saka kamuraning Wang Mahanasa. Leres mekaten. Wah. Ya. Kowe jaman semana mateni wong pira to? Ya nek ming 30 wae ana. Prajurit Ngastina mati mungsu aku 30. 30. Aku ki biyen ya ora ming meneng wae kok rek. Melu perang. Wah, iya aku ya weruh kowe nggo bendu ngalor ngidul. Tonggo ngapae, Truk? Gungun saiki degan. Jare nggo mateni Wadyabala. Ya nek ketemu Wadyabala Ngastina plathok. Tu Wadyabala Ngastina plathok. Kowe biyen mateni pira? Aku mung wong telu kowe picak. Ayo wedi kok aku nek kon dulu awakku mung kaya ngene kabeh iki. Ha iya. Kowe mateni pira? Aku mung cah sidik-sidike do pamer. Weh, kowe entuk piraga entuk uwong Ngastina cacahe pira perjure cilik-cilik? 360 ya. 300 uwong tok pateni. Heeh. Uwong-uwongan lho. Uwong-uwongan dengkulmu mlocot ya ora. Digatekke tenan kok. Nderek remen Ndara. Ya ana kawan Petruk mula Kang Sangka kuwi Kakang Semar. Dina samengko aja nganti kesuwen. Kanjeng Ibu tak dherekake prapta ning negara Ngastina. Padha miwaha sarta melu mangayu bagya marang kamenanganing Pandhawa Kakang Semar. Dasaring Sang Arjuna datanate pisah kelawan ingkang winastan Wanawasa. Nadyan sangganing para cantrik saptawarga wis prapteng. Marga ageng marandene Sang Arjuna tasih mapan wonten telenging wana kedadak ingkang kumrusak medal saking grumbul kininten satu kewan galak. Parandring mangke saya cetha pelajari tanah sanes kejawi amung Prameswari negaring Ngastina Sang Dewi Banowati ingkang melinglar saking Dyang Satama. Mulat Sang Arjuna jeli-jeli saking ketebian kaget kadra wekasan nggih Sang Arjuna wau. Miatangan ing kalangkuan aglar pandhan moncar Om. Gedhi Mas, apa Siadi mangling kawan kaku Mbak Yum aku? Apa Siadi mangling kawan pun Kakang Dimas? Lah kok dadi ora ana apa-apa?
mbak celok saka kadoan. Ora Dimas, ora menyat saka pelenggan, mbak tobat, tobat iki mbak Yumo Banowati Janaka. Kakang Mbok Banowati. Tobat, tobat. Tega temen Nyai Janaka marang lelakonku ngekebak penantang. Awit ramening Bratayuda aku dipoto-poto Swatama bakal digawe sasra wirang. Kawekasane aku iso lolos saka regemane Swatama. Tumuli aku tekan kene iki Dimas. Kakang Mbok. Mboten namung Kakang Mbok ingkang gadahi pangraos kados mekaten. Kados menapa tu mlawunging raos sampunipun paripurna Bratayuda. Mboten wonten ingkang gumana musik wonten telenging manah kula. Kejawi namung kados pundi kawontenanipun Kakang Mbok. Jagat menika kadidene suwung menawi mboten saged pinanggih kan paduka Kakang Mbok Banowati Kakang Mbok. Ratu Banowati, kok Prabu kasinggihan mekaten. Dumugi wonten tengahing wana, nalika semanten kula dipun poto-poto dening Swatama saderengipun Bratayuda Purna. Lah tobat, tobat, kok Prabu kula badhe nyuwun dawuh. Kula nyuwun dawuh kados pundi lalamanipun Bratayuda. Bratayuda sampun paripurna. Bratayuda sampun paripurna. Inggih. Lajeng kados pundi kawontenanipun Kanjeng Sinuwun Duryudana. Sinuwun Prabu Ngastina sampun ngapupu ing Rana Madyalaga. Tegesipun sampun gugur madyaning peperangan. Tobat, tobat. Kaka Prabu Duryudana gugur. Inggih, mila mekaten. Mila sakmangke Yai Ratu Banowati paripaksa dados putri boyongan. Kaka Prabu, kok sik to aku tak rembugan sik. Kakang Mbok Banowati menapa pantes dados putri boyongan Janaka? Yen sewijining negara wis bedah kuwi tegese putrine dadi boyongan. Kandhinen Yai Ratu Banowati munggah ana ing kreta. Diderekake prapta ning negara Ngastina. Kahananing Yai Ratu Banowati nedheng gerbini kaya mengkono mau. Si Adi kudu tanggap marang Sasmita. Supaya aja nganti digodha dening sapa wae dikeparengake mapan ana negara Ngastina. Ora ketang amung sare ana ing emperaning bangsal pengrawe Janaka jernyatane Yai Ratu Banowati isih wujuding putri boyongan. Inggih ngestaken dawuh. Nah itu lho mekaten monggo Kakang Mbok kula dherekaken. Matur nuwun, Kakang Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kakang Prabu ayo Janaka. Monggo Kakang Mbok kula dherekaken. Mulat para Sang Arjuna sunya kang manungsan. Dewa Werkudara Janaka marata gage sawangen kedhaton ingkang endah kaya mengkene wiwit riki lungguhan iki wanci iki wis dadi bali marang panguwasaning Pandhawa. Nadyan kudu dituku nganggo pecahing dodho muncrating marus para Kurawa nanging kabeh mau dadi pancatan tentreming jagat sawigum. Inggih Kanjeng Eyang mboten nginten babar pisan.
bilih kasunyatan ingkang dumados lampan menika menawi dipun nunceki jebul pinanggipun ingkang nami derajat pangkat sartanipun kamulyan menika mujudaken wisa ingkang sakalangkung mandi buktinipun Pandhawa Mentala mejahi kadang piyambak amung rebat kamukten negari Ngastina ingkang semanten menika mila yang kados menapa raos kula menawi kula kedah lenggah dampar negari Ngastina kula mboten badhe kedugi menawi ngemuti anggen kula sakadang ukup negari menika sarana wisuh dhateng getipun kadang piyambak yen mangkono putu prabu padha karo sithik wae ora ngajeni marang sedaning para pepundhen lan para putra kang padha gugur ana ing Bratayuda monggo kabeh padha ngilakake sedane ana peperangan kanthi ikhlas ing ati mung kepengin jejegake adil lan bebener nadyan tanpa pituka negara Ngastina Kurawa ingkang tinindihan Duryudana lan Pati Sengkuni kuwi wis sak trepe lamun kudu sirna saka lumahing bumi kuraping langit mula ngger suwargakna para kang puspada gugur sarana negara Ngastina iki lakokna dadi negara sarta perintan ingkang cunduk lawan gegayuhaning para kawula Puntadewa. Wah, mbarep kakangku. Aja gawe glaning atiku tak rewangi adus getih. Mindeng gegayuhanku sak temene sithik wae ora ana ceceke ngrasaku. Aku mateni sedulur Kurawa mergo negara Ngastina. Nanging ingkang luwih wigati nindakake jejiban suci nresik jagat iki. Wah, yen kowe kaya ngono, rasaku gelo, rasaku keduwung barep kakangku. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lirkin sanging risang mawe gandrum. Ing. Dereng antos sami paripurna sami wacana. Kasaru pelajari ngemban ingkang mlebet wonten kedhaton negari Ngastina mabuka ngestaning Sang Prabu Matswapati. Kanjeng langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing mbanene ngopo kowe tak dawuh supaya tunggu marang bendaramu Yahat Majaku Dewi Utari lha kok dadi mlayu-mlayu kaya dene bocah cilik ngaturaken ketiwasan sinuwun nalika semanten ingkang putrapun Dewi Utari sajaipun sampun badhe babaran sinuwun belatan. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngur. Anakku Utari wis bakal babaran. Meninggi kasinggan mekaten Putu Prabu Ndorowati, Putu Prabu Darmo Kusumo. Surungan nganggo pandungo muga-muga niskala ya sing jabang bayi putu kuwi. Thank you.
Pemikun sang kancing langit kelap-kelapaton lerkin sangking risang mawe gandrung jagat diwopatul ya jagat pangestu ngoro tari wonten paring adawu Kanjeng Rama ingkang putra sampun babaran mijil jaluwe ladal Kresna kula wonten paring adawu Eyangmu tari wis babaran mijil jalu kula nderek mangayu bagya sekti jumuruk Wah, syukur isih ana ingkang nyambung sejarahe para Pandhawa. Wah, nadan bapakne wis ora ana. Nanging bocah iki bakal dadi panyambung turasing para Pandhawa besok. Ya, ya. Ora kudu wis ora usah nyebut bapakne. Mengko malah ora prayoga kedadiane. Sing wigati mbahne isih ana Werkudara. Wah, iya. Arjuna kula wonten paring ngadhawu. Putumu wis lair. Putumu wis lair wujud jalu ora beda karo sing tuwa. Inggih. Kula ingkang mekaten kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Eyang. Anggenipun bari paring pusaka asma dhateng wayah kula menika Kanjeng Eyang. Eh lah ya. Kresna kula wonten paring ngadhawu. Werkudara. Nggih. Janu kulan kabeh wae ingkang padha rawuh ana ing patenggan iki. Mula seksenono. Putuku sing metu saka anakku si Utari, ya putumu Janaka kasinggihan. Bakal ndak paringi pusaka asma Raden Parikesit. Sewu Kanjeng Eyang. Selaminipun Parikesit sampun sumurup dhateng Padanghawa, kula suwun kanthi sanget menawi wanci dalu. Selaminipun kawan dosa dalu, kawan dosa dinten ya piye. Sedaya sampun ngantos tilem utawi sampun ngantos sare. Kedah sami jejagi dhateng pun Parikesit sabab lare menika ingkang sakmangke badhe nyambung turasing para Pandhawa kula kinten kathah. Ingkang sami mboten remen kan Parikesit mbok menawi ingkang badhe anjangka dhateng kacintranipun wayah kula pun Parikesit mila sampun ngantos sak mangke lena ingkang prayitnan kawan dosa dalu kawan dosa dinten kedah sami tugur ya ngestoke dawuh Arjuna kula wonten paring adawu munduta jemparingmu salah sawiji sandingna kelawan le sare putu musih Parikesit nggih kok ora bungestaken dawuh kok ora Armandan moncar tinon lere kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mongso katiga ing Raden Bisatama sampun mrapteng wonten ing sakjawining beteng negaring Sthina laku nganti damare kencar-kencar padange nganti kaya rina mongko iki wanci ratri sanjae Pandhawa wis padha boyong
marang negara Ngastina Satama. Ih, kasinggihan pangkaten. Ayo, saiki endi nyatane? Nggon munduhe pusaka Kyai Cundha Manik supaya kowe karo aku iso mlebu ana ing jroning beteng negara Ngastina. Cundha Manik badhe kula tancepaken wonten ing Bantala. Sak mangke sagetoke narya angesong bumi. Supado sak mangke prapteng menawa sak lebeting beteng negari Ngastina jajal kaya ngopo Satama. Cendik doyo pusakane bapakmu. Bumine iso mengo kaya ngono. Dadi dalan iki kanjeng ning jroning beteng negara Ngastina. Monggo Raden kula dherekaken. Hayo Satama bareng karo aku. Satama wonten dawuh. Lah kok dadi jroning bumi petenge ora jamak nganti ora weruh kiblat kowe karo aku. Iki ya yen to nganti mengko iso njedhul jroning kedhaton negara Ngastina. Nah yen nganti kleru dalane apa ora? Ketiwasan kowe karo aku padha karo soro nyawa. Satama, gage yen kowe duwe kepinteran lan kowe duwe keprigelan, piye carane supaya jroning bumi iki katon padhang Satama. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirekin sanging risang mawe gandung Angesti ingkang ibu Bathari Wilutama. Sigra sang Bathari Wilutama hunyang madya padha mrepek ingkang putra Bambang Satama. Tobat. Satama gawe geger kayiwangan kowe matekan jimameling ngrawuhake kelawan ibumu Bathari Wilutama. Kanjeng Ibu. Mboten lega raos sing manah kula. Panjangka ingkang mataun-taun sampun kula simpen. Kula kepengin ngudi tuwuh lara wirang pejaipun sanggane kepundhen kula Sata Kurawa miwah sedanipun Kanjeng Rama. Ginaken daya kekiatanipun pusakanipun Kanjeng Rama Kyai Cundha Manik kula saged angesong Bantala. Namung mugi dadosna ing kawuringan jebul sak lebeting Bantala peteng dedhet ngelamuk ngantos boten ketinggal kiblatipun. Kula suwun Kanjeng Ibu saged mbiyantu dhateng kula supados sak mangke kula saged pinanggih margi anjuk ing wonten ing sak lebeting beteng negari Ngastina. Satama wonten dawuh. Mlaku wa. Mangaku weling karo kowe. Bakal ana sorot obor ingkang tuwuh saka pun ibu Bathari Wilutama. Ning aku tak weling karo kowe ya Satama, kowe ora usah dadak gumun, ora usah dadak kepengin weruh. Apa tenyen dadi jalaran wujuding sunar ingkang madhang lawan lakumu? Kok ngaten? Pancen kudu kaya mengkono. Yen nganti kowe wani noleh sarta nyawang pun ibu nggone paring sunar nggonmu bakal mlaku nang jroning bumi. Atopat aja takon dosa. Pun ibu wis ora bakal sak biantu kelawan kowe Satama. Iki ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Dasar widodari.
nalika semanten kathah katiyasaning Sang Bathari Wilutama. Sigra amloratake kasemekan. Satemah sak mangke katingal payudara ingkang murup. Makantar-kantar. Payudara ingkang murup makantar-kantar. Dasare plenthonge anyar. Mila padange nganti kaya rahina. Payudara ing Sang Bathari Wilutama madangi lampah ingkang putra Bambang Pratama. Aran dening mangke Sang Swakama rumaos bingung. Sarta gumun dene wonten cahya ingkang madangi lampahing Sang Swatama. Nalika semanten adreng jroning batin kepengin nyumurupi apa to sing dadi urup ingkang sagetan prabeda kaya srating Sang Hyang Pratangga Pati. Sigra noleh Sang Swatama anjelih kepati Sang Bathari Wilutama. Tobat. Aku wis weling karo kowe aja nganti kowe wani noleh. Bareng kowe tak padhangi nganggo daya kekuatan ing payudaraku. Lah kok dadi kowe noleh nyawang karo payudarane ibumu, Tobat. Swatama kowe arep nemoni lelakon apa pusaka cundha maneh tak jaluk bali marang kaiwangan, Ger. Wah, mati aku. Jebul wong ngampet ki abot. Padange nganti kaya ngono bareng tak sawang ora pangling Kanjeng Ibu lah kok. Kesemekane didunke. Kaya mecotot-mecotot. Ora bakal tekan semene penggayeng soto menadan ora dipayungi Kanjeng Ibu. Ora lego yen to ora males ngudi tuwa sedane Kanjeng Rama Begawan Durna. Swatama wonten dawuh Raden. Iki wis tekan pelataran negara Ngastina. Iye, kasinggihan mekaten. Barandene lah kok dadi isih padha melek. Ndak sawang kabeh para pedunung sing jaga ana ing negara Ngastina isih katon padhang-padhang raine. Ketok yen to padha tugur sewengi atas sampun ngantos kuwatos Raden. Badhe kula tamani aji sirep wewe bego nuntus patus sami ketilem Raden Kartomanwa. Wah, bagus Swatama. Tengganing Dyan Parikesit nalika semanten wis tilem kepati atmajaning Sang Dewi Utari putraning sawarga Raden Abimanyu
samangke sinandingan pusaka Kyai Sarotama. Anyanding sarening Sang Parikesit kocap lampahing Sang Swatama prapteng patengganing Dyang Parikesit. Najan aku kudu rambatan aja nganti kawistara dening perjurit Ngastina. Ora panglik. Iki kok ana bayi. Monggo nganggo sangsangan tulisane ora panglik iki Parikesit. Mbok menawa iki turasing Pandhawa. Sing digolo-golo, sing didengdeng. Sarta akeh wis padha ngandhakake yen to iki anake Si Abimanyu sing bakal ganti keprabuning Ratu Ngastina yokipun Tadewa. Bayi wingi sore ingkang bakal nyambung sejarah para Pandhawa. Wak tekek mudhar. Sigrarsa jumangkah Dyang Satama. Nalika semanten, datan Prayitna bilih nyanding wujuding pusaka jembaring iling-iling jemparing pusaka Sang Satama arsa nyandhak nenggih Sang Parikesit Kyai Sarotama jumebret piyambak kening dadane Sang Satama dawah gladran kajelih-jelih Sang Parikesit geger madyaning negari Ngastina. Werkudara ana putuku Parikesit nangis bengok-bengok. Wah, ora ana sing padha weruh mbuh sebab apa. Nanging pusaka jembaringe Janaka ora ana ing papan. Lho, iki getih tetes-tetes iki getih sapa Werkudara? Nadyan peteng ning ketok nek kowe Banowati. Monggo jaring Swatama kowe suwijining wanita sing dadal karti sampe kaning Kurawa. Nganti Kurawa ludes keles tanpa sisa mergo saka cangkemmu sing mesti wadul karo Pandhawa. Ayumu ayu ning ayu pupuran wisa setan. Lho, wetenge kok mlentrung. Yelah dalah meteng to. Edan. Mula Kakang Prabu Duryudana nganti kepi-kepi lan kumacelu. Wah, bareng turu kok. Wah. Wah. Kok iso blender ngiwo nengen. Sapa sing ora kegut karo wujude Banowati? Ayu nganti kaya ngene.
mulut Janoko nganti lempoh keser-keser. Ora kuat yen to kudu meper marang Mubal babaling kanepson. Lambemu iki sing jalari Kurawa padha tekaning pati. Lambemu sing jalari Kurawa entek gusis tanpa sisa. Kowe wong wadon setan. Mumpung ora ana wong meteng boben. Lak bingkem tak katok-katoke pepinginanku. Mulai wis rampung tak suwek cangkemmu ae tekan kuping kowe banowan. Oh. Di kaya singa weruh kidang tandange Sang Kartamarma nalika semanten dipun suwek-suwek nyampinge Sang Banowati nadyan nedeng gerbini parandene nalika semanten siga ngetok kalawan karusan sigra ngetok kalawan karusan Den Pulosoro Den Prawoso Dian Banowati nganti sak katok-katoke biningkem cangkeme ora iso omong. Pendak rampung wiwit meneh, pendak rampung wiwit meneh. Kaya ora entuk jatining pemarem dupi wis paripurna. Den suwek cangkeme Dewi Banowati nalika semanten nguwataken ponang jabang bayi pawestri Sang Banowati mlajar Sang Kartamarma. Oh. Katok saya gini ya mengkoyo ngono jeno sak durunge kaya yak-yak. Wah wari podo wae soko bangeten nggonmu ngampet nganti murcut metu bayine wadon. Wah dar remeng-remeng ora katon ana katon wayangan laidak jebul menungso. Wah Kartamarma Kartamarma nyaketi papan patengganing Banowati. Lajeng kakang mbok wonten pundi kakang mas? Wah kakang mbok wonten pundi kakang mas? Wah kurang arti panjenengan sampun kados mekaten kakang mbok Banowati wonten kakang mas kakang mbok. Oh. Wangkara kinten ler manguswa kang layon tenyo ilang kang memanise wadanan ira layu
kumelku cemrak nyomaratani ing Arjuna ngunten paring dawuh siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi menungsa ora menang garisake ning sing gariske sing kuwasa wis ora usah perlu tok tangisi pancen lakune urip Yai Ratu Banowati ampan kudu kaya mengkono sing perlu mbok gatekake aja kok Yai Ratu Banowati ning putrane iki lho Janaka Openana Dimas Oko Prabu kula mboten saged kecalan Kakang Mbok Banowati ya lah jeneng ora maido geger mergo ngestina klebon maling sing bakal gawe pati ning para Pandhawa nganti geger umur ora karu-karuan monggo kowe nembe wae kelangan para Sembadra ingkang tanpa kasengaja korining ditabrak dening maling mau pekasan Sembadra kejepit ana ing lawang ya Petro. Anu nggih. Nggih mung mboten diwayange wangel banget niku. Masa Sembadra kejepit lawang terus mati. Lha aran mayange pripun? Lah iya critake mawon. Setnyaki ya gugur. Nggih. Lajeng lare menika badhe dipun menapaken. Lho, bocah iki besok ingkang bakal nyanding kelawan wayahmu si Parikesit. Apa ngono Kresna? Iya. Pancen iki besok ingkang bakal nyanding putuku si Parikesit nggone lenggah dampar ke prabone Ngastina. Arjuna paring ana pusaka asma. Badhe kula paringi tetenger Dewi Lesmanawati, Kakang Prabu. Piye manus semanten iki dalang-dalang kabeh. Kok Dewi Lesmana mati kok lahir kok nembe sak niki. Lah ya wong aku ya ming maca buku kok. Buku napa? Ampun Sembrono. Kudu ana alure lho. Lho, ana wae. Aku wani ngene iki ki mergo ana alure. Oh nggih sampun. Mergo dhewe-dhewe. Sing bener sing pundi? Ora ana bener ana sing salah. Kabeh bener. Oh nggih. Nggih pun. Sampeyan ajeng ngekeki jeneng sapa? Ngekeki jeneng Dasmu. Sapa Werkudara? Kartamarma. Kartamarma? Yo, Turasing. Kurawa. Sing mlebu patengganing Parikesit. Wah, aku durung iso nglacak. Wis kelangan ninggo. Ngono Dimas yo. Datan kawus lampahing Sang Swatama ingkang rambat-rambat awit tatu tumancep dadane mijil rah ingkang dres mila saya suwe saya alon genya lumampah rambatan nalika semanten prateng wonten ing pertapan Grojokan Sewu ya ing Cemara Sewu Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung Sejoko
nyuwun sewu wong sanesipun menika sedereng peyot kok panjenengan sampun peyot. Aku menika tak kecara simbah-simbah mbiyen Setyaka. Setyaka, kula wonten dawuh panembahan. Pendak-pendak aku lenggah ana ing pertapan kene. Dek wingih nane. Wingi lan durung suwe. Aku kok kaya krungu swaraning mriyem kolontoko mongko swara mau rampung sepisan. Nanging marah Mbah makaping-kaping nganti sedina kemput ora ana enteke. Mbok coba kowe nilik ana Tegal Kuru sedhela wae. Bratayuda wis dadi apa Bratayuda wis kelakon? Nadyan dereng kadhawuhan parandene Kang Putra sampun nak yenaken wae bilih swanten kala wau jebul. Sana swantipun mriyem-mriyem pusaka kolontoko. Nanging menika swantenipun gluduk amargi wanci sak menika wanci rendeng wae. Oh, gluduk. Nggih. Iki wis rendeng to? Nggih, sampun. Yen ngono banyune grojokan sing buket butek kuwi apa mergo banjir sing digawa saka dhuwur kono? Mergo udan sing ora leren-leren sajake. Ning kok gumunku banyu mau ambune banger bacin. Mongko akeh banget batang gajah, batang kuda lan wujuding remukan prabot ingkang kenter ana ing bengawan kae Setyaka. Lah nggih. Kontenaturipun sampun cantrek ingkang atur kabar bilih desa sak nginggil pertapan mriku katrak ing banjir. Satemah kathah korban jalma menungsa tuwin raja kaya ingkang sami pejah. Ugi buron wana ingkang samya kenter ing lepen wau wa. Sedaya ludes keles. Mila mboten nama mokal menawi toyanipun grojokan lajeng amis bacin tuwin banger. Amargi nggih saking korbaning kawula pradesan ingkang sami pejah jalaran katrak ing banjir bandang wau wa. Ngono. Inggih. Ning rak dudu swarane wong perang, dudu bathanging wong sing mati ana ing peperangan. Sanes wa sanes. Sik Setyaka wonten dawuh iki kok ana pawongan pating srembong sandhangane mongko nandhang tatu iki sapa kula piyambak mboten mangertos monggo aturi ndangu iki sapa ana wong sowan ana ing pertapan mongko kebak tatu persasat wis adus getih nganti aku ora iso nyawang praupanmu kowe sapa nggih penemban mboten omong mukal menawi paduka mboten mangertos dhateng kula jer kawontenan kula ingkang sampun kados mekaten menawi paduka panembahan dangu dhateng kula kula pun abdi paduka kula putranipun Begawan Durna kula pedhanyangan Swatama panembahan sapa pedhanyangan Swatama kula pun putranipun sawarga Begawan Durna kula pun soto lho oe Satama piye inggih welata lha la kowe kaya ngopo kowe keneng apa Satama ya gene kok nganti kaya ngene kananmu ih wale-wale menapa menemban estunipun keroyo-royo kula sowan wonten pertapan. Wonten ing madyaning pertapan grojogan sewu mriki. Mugi andadosna ing kawuningan. Badhe caos anu, caos satur dhateng Baduka Panemban curiga nata. Bilih sejatosipun mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sejatosipun Bratayuda Jaya Binangun. Waduh. Hei, Setyaka. Setyaka. Karemu iki piye? Karemu piye Satama kok mbok antem nganti tekaning pati? Karemu piye Setyaka? Mongko Satama kuwi nggone matur marang aku durung rampung lah kok banjur mbok antem iki karepe piye? Nyuwun mapunten, Wo. Estunipun namung jaki dhateng kasugenganipun Wo Panemban. Ngemuti Satama menika nadyan atmajaning pendhita nanging menika kondang licik anak pendhita ingkang watakipun hambek candala. Miwah tansah ngginakaken pakarti-pakarti ingkang kilar saking adeging satriya miwah kautaman. Mana kula kuwatos dene Aswatama nggenipun matur mongko sinartan ngacungaken pusaka mboten pangling menika pusaka ing tumanjuk wonten ing dadanipun Satama menika saged dipun ginakaken
damel sedanipun wau penemban. Kuwanto sing mana kula menawi suwanto menika kula wau anggenipun matur namung lelamisan. Mongko dipun ajab kasugengan paduka wau penemban. Menapa mboten bebayani? Menawi ngantos paduka wau penemban menika mboten prayitna, tentu sampun kenging pusakanipun suwanto menika penemban. Wah, jan. Ning soto iki mau arep matur siwiji-wiji, inggih kula ngertos. Yo, ya wis. Yo, bener ku wis Joko. Ora nyono babar pisan jebul kowe bisa njogo marang kasugenganku. Aku lagi kelingan nek Sotomo kuwi nadyan anak pendito, nanging bener kandhamu watake licik. Wah, banget elek panusmaning jajalanat. Bejo kowe tanggap marang kahanan Setyaka. Ning apa ya bakal ngono si Sotomo? Tekane ana pertapan persasat wis ora iso mlawat. Apa isih duwe niat bakal merjaya marang aku? Yo, Setyaka. Perkara iki kowe tak apura, nanging yen ana muga-muganing Begawan Durna, aku bakal matur apa anane. Lan kabeh keluputan momo kudu mbok dodho lan mbok akoni. Mbah mengko pidana apa kang bakal tumanduk marang sira Setyaka? Inggih, ngestaken dapat duka penembahan. Yo, wis ayo manjing truning pertapan Setyaka. Sangkan sing langit kelap-lapatun lerkin sanging risang mawe gandrung kakang roto menapi samangke sampun kelampan tuwin badhe ambabar jagat inggal nggih Pandhawa sampun boyong wonten Ngastina samangke mboten kitang namung sekedap Puntadewa kedah ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina sinambi ngentosi dewasanipun turasing Abimanyu inggih menika pun parikesit. Ala inggih. Jagat sampun katingal tentrem di kasinggihan mekaten. Lajeng kula aturi amacak lelampahan ingkang badhe dateng Kakang. Menapa? Jumenenganipun parikesit sak mangke kedah mawi bebanten ugi. Lho, sinten di? Mboten sanes kejawi namung kunduripun wonten ing kaswargan inggih menika Sang Wiyasa ing Saptawarga sesarengan kelawan Nalindring Wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati wondene sumanipun Wiyasa wonten ing kaswargan kedah kadherekaken wragil Pandhawa kalih Aladara Nekula Sedewa kasinggihan mekaten Kakang menika ing kedah lampah wonten ing jagat Kakang Resi Narada